Geng santen, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya sampai sore ya pemirsa ya. Pokoknya nek sekitar jam telunan ke atas ki kan sampai disebut jam sonten nggih sore. Pinanggih malih kalih Intan sing nembe kungkum niki dikancani kalih Yaya. Yaya. Rono lunyu nduk ya. Sebelah rene lunyu ah. Rene iki lho, lah kuwi lho sing aliran sumber. Oke. Hah? Iya, hati-hati ya. Intan lagi golek watu giok. Intan mencari batu giok peninggalan dinasti. Iya, watu giok. Iya. Peninggalan dinasti Yun. Nah, Yan Yun, dinasti Yan Yun. Kuwi kok nek dibelah lho, Intan. Kantongan mumbul, kantong sak yo. Kantong sak mumbul. Kantong sak mumbul pemirsa. Mlaku rono lho mbek Yaya, aja mek ning kono ae. Ora, Yaya lho tekan kono ora jero koke. Jajal mlaku timik ngono ora nek jero. Lho Yaya wis tekan kono kok lho. Oh Yaya tekan kono. Wedi ya wis, timik. Yaya pening ndi? Hati-hati lho ya. Hati-hati, Dok. Sik hati-hati Yaya. Yaya hati-hati. Iki lunyu lho. Cekelan. Yaya cekelan. Yaya cekelan Yaya. Bismillahirrahmanirrahim. Aman. Sing tekok nek biasanya nek sing tekok lho guyuni kok Yaya saja. Yoyo mana? Yoyo ndek ini melu pakane, melu bapake ning pati, nggih. Aku mah ikut bab anu ayah ya. Ya, aku gak ikut, aku ape sekolah. Apa, Dok? Oh, gak licin. Lho, jarene ora licin, Dok. Mbak Intan nek seneng kene stuck ning kene. Hati-hati, Dok. Hati-hati. Hati-hati. Dik tur. Juru pura. Gak Ya, kamu mah gak mau sih, Dok? Sudah. Tadi kamu pakai endok sama Iwa? Apa kering? Ih, ketok Yaya kan nyepen. Iya ya? Kamu kan nyepen ya? Cekelan Mbak Intan. Ku delok sak Mbak Intan mumbul ya. Kuwi sak ya ku ya mumbul. Gusu. Mumbul ya. Yaya iso merendam ngene terus muncul neh. Pinter e. Belakang mana adik ya? Loh, ada adik. Ada adik belakang. Kayak mau neh ya ngene. Tapi agak napas loh ya. Weh, yo ngono. Loh, Tan iso ngono, Tan. Nah, wes muncul neh. Panas ya. Cukup nek kene kok ya panas ya. Panas ya pemirsa, cukup loh. Panas. Panas ya. Panas. Panas. Tangan Rono. Apa ning dia? Mau tinggal aku. Gak. Ora. Wes. Loh ya, udah berundul. Wes ngancani Intan kungkum lho pemirsa. Saat ini suwono. Kinara wes dek mau karo ibune, jadi makem karo didulang karo apa ning jero kali. Intan wes. Sampai pirang jam meneh?
Wes Dang. Piye dak? Kuwi jenenge gaya apa ya? Berang-berang. Selulup ngono. Wis ben atine sowan nang sampe ya. Ayo, wes nyepen pemirsa. Ibu, aku suka nyepen, hati-hati yo, hati-hati yo, sandale. Dingeti yo dalane dingeti, alon-alon, dek suka nyepen pemirsa, dadi ngajak salin. Gak nyemplung nih dok, gak bu, aku suka nyepen bu. Ayo. Penyemplung nih. Wes gak nyemplung nih. Ya. Loh. Rono lho. Nggih, kono. Sek. Dek Dewi, ndok pa. Mobilnya ning ndi? Iku lho nyuwun toyo sithik kuncine. Lah iki kuncine kuning iki, sing kuning. Oh, kuning ning kono. Saya munggah rono. Ayo rono. Oh, kalau tan. Rono. Iya. Iya. Kae sing ireng ning kono, kae kuning ning kono. Kanyepen aku. Kanyepen aku, Bu. Jare. Sabar. Kae sing ireng ning kono. Nek ngene kan dekne kan wis bener-bener dari dalam hatinya. Aku sudah sangat bahagia so nyemplung seprono seprene dengan durasi yang lama. Atine marem. Nggih to. Lah kuwi mobile ning kono. Njukuk salin. Lho mang lali gak nggawa anduk Intani. Lali gak nggawa anduk. Iya. Wis ora apa-apa lali. Nah, iki lho ning kene. Ya tak ter ning kamar mandi. Ya. Buka. Cukup saline. Iki. Wes. Cukup salin emprok wae sing digawa. Gene ayam, Ben. Iki gone ayam apa yo Yaya. Gene ayam kowe ngenteni Mbak Susi. Oh, iki sing gone anu. Oh, ning kene kabeh. Yo ya ning kene kok. Wes intan sik ayo kowe gawa. Tutup. Tak kuncine. Dibuka uangku. Ora. Iya pancen ya bener dikunci untuk keamanan. Nek tak gawani, Bu. Terus ayo, tak salin. Langsung mlaku rono. Di kamar mandine. Ayo terus jalan. Nah. Lu nak sisir nyelek anu ya, Dok ya. Nyelek Mama Susi gawe sisir. Kamar mandi. Oh, gawe to? Oh iya wis. Hati-hati mlakune. Wis kanyepen pemirsa. Ora sarono neh, Bu. Aku wis kademen, Bu. Anyep, Bu. Adem, Bu. Wis to. Dia sudah sangat-sangat bahagia melihat dan menyemplung di perairan. Kayak rono kayak kamar mandine ning kono. Dek, ganti kuwi sing sebelah kresek kuwi baju teles, sing sebelah kiri kuwi baju apa nek ngarani gawe. Montore dikok ning kono mau naik.
Ini warung-warung yang mau buka, warung-warung baru. Intan, madep rene, cheese. Ayo. Oke guys, kayak tempat tinggu paling nek nggo nggelar makanan sak keluarga, kok terus digelari kloso, nanti terus bayar tempat sebagai disewa ngono lah ya, paling ngono. Iki lho sing sebelah kene. Lah, wong tuwek, Bojonegoro. Wong tuwek. Lagi mlaku kene kono. Oh ya wis mengkis to, Nduk. Berarti koyok Mbak Mendres dan pecinta alam lain ngono kae. Berarti tak akui nggih fisike jos tenan nggih. Lah nyatane munggah gunung kan nggih. Memerlukan fisik sing jos. Sek tak buka Wih kok neng ngisor Dok sing teles. Iya. Saya sabar. Wes. Gune ayam komben. Bisa lah. Dia nyemplung di nih. Ya. Tuing. Oke. Kuncinya. Wes ayo, mana balik nih. Ngerti ramang jalannya ngalir. Wes ngeplok sak isone nggih pemirsa, yes mlakune Intan, mlakuku. Hati-hati lho, Dok. Dek makan lunyu lah, sandal dinggo ki lunyu, dadi kepleset sret. Iki lho metu kene. Kowe nang gurine, Bu. Kowe nurut Ibu ah. Ki mang sandalku ki yo gengsle, sing siji sandale Salwa. Ayo. Hati-hati rasa mlayu. Tiba engko. Mang wis minum es wis ya, Dok. Aja es nesek ya. Nek minum air anget, susu anget apa jahe anget ngono. Wes genten Yaya. Apa Yaya mau nyemplung neh ya? Wes ayo, narono. Ayo. Aja dijebong adike kena le, alon-alon sayang. Inilah kelompok bermain dari TK Rimba Nusantara. Ngono adike kon piye lah. Piye. Ayo adik di situ aja. Adik di situ aja diam. Diam. Repa apa diapakno kuwi? Repa apa diapakno? Ya Allah, senenge cah anak-anak TK padha bermain air iki. Pimpinan Kinara Lapin nih. Dek Yaya mang wis kanyepen lho, Dik. Saman jak mlebu neh iki ya pinggir guru. Bocah pengen neh. Penyemplung neh ki Mas Dio. Mbak, aku video masih penggonku, Mbak. Iya, ndi HP-ne sampe Mbak Indah? HP-ne ndine tak ana. Ya anu Repa sampean anu Dek, aku tak nunggoni Kinara. Mbak sih,
Sampean. Sampean video no, Repa. Iki lho HP. Alhamdulillah nggih pemirsa, acara ning nggone Bojonegoro Bluron nyenengke anak-anak ben adem hatine, adem pikirane, adem sembarane nggih. Teng Bojonegoro niki kayak Kinara wis mimik cucu, mama, adik, cucu mimi ngono ki mang terus wis kae wis ning jero kae. Iki bunda enek tamu pemirsa. Sahabatnya dari Malang atau dari Sulawesi ngono lho iki. Lho dek malah perene iki ape ning ndi neh lek gas iki. Ape ning ndi lek gas? Pipis. Rono Dek parake, medun rono Dek. Medun rono iki. Lumayan. Nek sampean rono medun mang ya rondo adoh padha wae cuma dalane malah lebih lega-legu. Terno nduk tan lek jus nduk. Nek sebelah kono lho Dek, sebelah kanan kono enek Dek. Mlaku lurus jojok sebelah kanan wis enek. Nduk klambine sapa Dek? Lho. Ya Allah. Ate iso Dek. Ini Repa ya. Ate iso kuwi mang piye le? Tapi Repa mek udung urip. Kok iso lho mang nek gowo ki piye? Untunge kok yo kepethuk karo intene karo mamae, gak ngono malah yo ilang. Lho, berarti cek rezekine Repa pemirsa yo. Wes mau pulang ya pemirsa. Wes rentan ning kene, balik rono ayo. Ayo rono. Lek itu sampai diter karo Dio pipis. Intan karo ibu. Engko balik rene neh kok. Iki mang sing njukuk klambine Repa sapa leh, Nduk? Ya, adet anu cekelo dikok ning mobil ireng. Ayo rono melok bunda. Kuwi resik lah, Nduk, meh tinggo salin. Ayo rono yuk. Ayo. Tuh, punya gedang. Lah gawe kolak ndek ini. Isine entek. Garek dudoe lah tun. Iki elek lah. Cilik lah tapi gedang rojo lho tun. Alhamdulillah wis nyampe rumah. Gimana yo? Wis cah cilik-cilik padha seneng. Wis padha Intan wis kungkum ngantek kanyepen ngantek Kejang-kejang. Gak kejang, ku jenenge iki ngene iki lho gregeli. Nek kejang iki beda. Aja Gak boleh ngomong ngono kuwi ngantek kanyepen ngono kuwi lho. Kanyepen. Dudu kejang jenenge. Tapi kan dekne kan senenge pemirsa. Dekne iki pokoke nek nyemplung banyu kudu sak kapoke. Sak senenge atine dekne mentas dhewe ngono kuwi lho. Nek tak peksane nek mentas dekne urung marem kecewa. Lho, karo. Ya Allah, maaf. malah. Mbok kok kono Kulitnya katut. Ndak iso. Aku maaf. Wis bar iki dak dolan nggone Mama Susi. Aku ki malah nek video urung tak uploadi. Iki lah tak uploadi bar iki. Menggolek durasi. Kita bisa ngemplung nang ngene. Ngene tak warai, iki dibuka. Masuk noplung kan cilik-cilik. Tapi gak usah diiris, gak iso aku. Iris buka wae. Wes ngene coba Intan. Coba Intan ya. Aku ki wedi yang dipeso. Ora, Nduk. Iki ya. Digoleki ya? Isih digoleki to. Ora usah dipeso wis langsung dicemplungno makblum. Nah. Ijek to, Nduk. Iki lho, Nduk. Iki raja lho, Nduk, iki. Nah, iki.
Engko bengi Intan ning omah ya. Wis. Ndah, iruse ndi, Dok? Lah, mbok kek iki mbok isai paling. Iku lho nang kono goleki, Intan nek goleki irus mesti irus sing gak penak dienggo iki lho irus iki lho. Wis tak tunggu nisik ora tak tinggal bisa. Oh. Engko nek Gedangnya tak gedang tinggal, raja. kok terlalu inah aku. Duduke aki. Iki jek enek apa ora, Dok? Isih. Isih iki lho. Maaf ya. Iki lho jek sitok. Iki lho tolong. Jek siji. Nah. Masuk nang. Matur nuwun nggih. Pemirsa. Plung. Wes. Demikian cerita hari ini. Wes ndang rono doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan rombongan yang sadar dan salehah ya pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Ki PR wis tekon neh PR. Istri kos yang wingi. Bu Yuni pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Walah yo lali aku ora ngentasi kerupukku gendar. Ndek iki ka lho, segone Bunda Dewi, sego uduk, gawe sego uduk to. Dadi aku gur nambahi bawang putih tok. Bawang putih lho dadine apik-apik lho pemirsa, tipis-tipis apik-apik lho.